Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala ashabi sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para kiai, para sesepuh ingkang kawula mulyakaken, Bapak Camat, Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, Bapak Kepala Desa, sedaya ingkang rawuh, kita sedaya sekeluarga mugi-mugi sehat, paringan berkah, anggenipun ibadah dhateng Gusti Allah barokah, anggenipun kita pados ilmu sak putra-putra anak turun kita barokah, anggenipun mergawe nggih barokah, urip dunyane akhirate barokah, husnul khotimah. Pangapunten ingkang kathah, sepindah kula bingah saged sowan teng ngarsa panjenengan resan wau Pak Kapolres pinarak teng gubuk kawula terus Pak Kapolsek sareng-sareng dhateng Bonang sampun sarapan kula yu pun kula entek akeh tanduk pindang juwi. Pindang apa itu? Sing putih pindang juwi apa pindang gatel itu? Kok entek akeh aku tanduk trasine yo enak. Alhamdulillah barokah. Kula badhe matur masalah hol Bonang menika kedik mawon. Pertama, piyantun soleh, piyantun ulama, wali, kiai, sejatosipun menika melalui tahapan-tahapan proses-proses dados kekasih Gusti Allah. Proses-proses dados waline Gusti Allah. Pertama, melalui proses iman. Waline Gusti Allah harus memenuhi syarat iman. Dados misalipun wonten tiyang jaduk boten iman niku sakti, boten wali. Nek wali kedah napa? Iman. Gusti Allah dawuh, wallahu waliyul mu'minin, waliyul ladina amanu. Allah waline wong-wong sing iman. Jadi umpami mboten iman kok sekti mboten wali. Wonten no mboten iman tapi sekti kata. Wonten sing saged terbang, saged mabur tapi mboten iman. Niku mboten wali tapi napa? Sakti. Wonten sing dipun ngapunten nggih diobong mboten napa-napa. Tiyang niku jaduk diobong mboten dadek. Awake niki hebat. Tapi mboten iman. Nika mboten wali tapi sakti.
Wali kedah iman. Iman ini budi. Iman ini ku pokoknya percaya datang Gusti Allah lan sedaya sing diperintahno Allah kudu dipercaya. Ngaten nggih. Percaya datang Gusti Allah lan sedaya perkara sing Allah majibno kudu dipercaya. Ana malaikat, ana dina akhir, ana takdir, ana akhirat, ana tangika kubur, kedah percaya. Nek boten percaya, boten saged dadi wali. Sebab wallahu waliyul mukminin. Allah waline wong-wong sing iman. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minad dhulumati ilan nur. Ngaten. Wonten tiyang terutama ngapunten kraton niki nggih mboten nyebut napa-napa lah. Teng India niki wonten naminipun Barohimah. Tiang Arab nyebute Barohimah. Barohimah niku napa nggih nek teng India kathah, pusatipun India. Tiange jaduk-jaduk. Boten kersa mangan daging. Dados kiyambake niki boten kersa mangan sembelian. Sembelian boten kersa. Misalipun ngapunten wedhus kurban ngoten boten purun. Iwak pitik manakiban boten purun. Barohimah. Sebab alasanipun menika nek disembelih niki sembelihane dhewe. Lah kiyambake niki mboten purun mangan daging hewan. Nek iwak laut purun. Tiange jaduk-jaduk, nemen jaduke Pak Polisi, nemen jaduke. Tiang Barohimah, Indian. Tapi nggih mboten iman, wonten sing nggih ngapunten nggih. Oh, jaduke ora lumrah ngono. Sektine niki mboten lumrah. Tapi mboten iman. Wonten. Wonten melih naminipun Labid bin Asam. Labid bin Asam niku Yahudi. Yang Yahudi. Niku berhasil menyantet Rasulullah. Tapi Rasulullah tertolong. Karena Rasulullah diselamatkan Allah. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah yang menjagamu dari kejahatan manusia. Kayak wonten ayat ini. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah yang menyelamatkan dirimu dari kejahatan manusia. Jadi disantet Kanjeng Nabi. Nyantete niki ngangge jungkas. Jungkas suri. Ngangge rambut dilebokno ning jero sumur. Santete Labid bin Asam Yahudi. Kanjeng Nabi sempat sakit. Cuma Gusti Allah ngirim malaikat loro eksekusi, malaikat menika nangani langsung terus turun surat Al-Falaq kali An-Nas. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Niku dua surat dilanggengno, dikulinakno penangkal santet. Ngaten nggih. Dikulinakno, ditelateni terus niki dua surat penangkal tenung. Niku nate. Niku tapi boten wali, jaduk nggih. Labid bin Asam. Jaduk. Wonten melih teng Al-Qur'an polisi itu bahasa Arabnya kan zabaniyah. Sanad uz-zabaniyah.
Zabaniyah niku tinggi kamus niku polisi. Teng Quran polisi niki ditugasi Allah menjaga untuk eksekusi di neraka. Polisinya Allah. Gusti Allah gak ada polisi khusus menjaga tiang-tiang tahanan. Tahanan di neraka niku wonten polisi ini namanya Zabaniyah. Teng Quran sanad uz-Zabaniyah. Zabaniyah maknanya polisi. Jumlah anggota 19. Isa kata Polsek Lasem. Penjaga neraka itu jumlahnya pinten? 19. Alaiha tis'ata asyar. Dengan Al-Quran alaiha tis'ata asyar. Neraka dijaga 19 polisi. Tis'ata asyar, 19 polisi. Polsek Lasem itu? Polsek Lasem selawe. Sluke pinten? Sluke pinten polseke? Polsek Lasem selawe. Polsek kota 23. Kota Sekata Lasem nggih. Polsek Kota Rembang 23, Polsek Lasem 25, penjaga neraka 19. Tapi niki benten lho Pak niki. Lah niku ana wong kafir juaduk. Wong kafir jaduk gadah anak 10 tentara. Ngomong karo anake, "Jung, kowe anakku tentara kabeh 10." Jari ini Quran, neraka iku si Joko mau polisine mau 19. Engko kowe anakku 10 adepi siji-siji sing 10. Sing 9 tak ijenane. Niku nate, Pak. Jadi tiang kafir jaduk. Aku krungu-krungu iki lho Muhammad nerangno kok polisi sing Joko neraka kok mau 19. Wis gak usah wedi ning ngono. Engko sing 10 ijeni siji-siji. Kowe anakku tentara kabeh 10. Tentara zaman niku Pak, urung ono MBG, urung ono Koperasi Merah Putih. Subhanallah. Akhirnya pun anaknya gelem Pak. Ngono Pak ya. Iya pokoknya sing 10 ngene rokok adepi. Ijeni siji-siji sing 9 tak ijenane aku. Cobi ngoten iki. Niki tiang jaduk tapi mboten iman. Neraka kok digambarno kaya ning dunia niku nate. Jadi satu syarat wali kudah iman. Nomor kali kedah beribadah. Wali kok ora sholat bener. Harus sholat. Wali kok ora sholat bener bener. Harus sholat. Wali kedah ibadah. Keranten ketika teologi Quran bicara tentang makhluk, namanya makhluk, definisi makhluk, fungsi makhluk, tugas makhluk. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku menciptakan ya, wa ma khalaqtul jinna, jin wal insa dan manusia illa liya'budun, melainkan untuk ibadah kepada aku. Jadi wali niku kedah ibadah. Ono wali kok poso-poso jedal-jedul. Iki gak kena, namanya wali kedah nopo ibadah, sholat tetap sholat, puasa tetap puasa. Karena wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lah ibadah wali niku gridnya tidak boleh grid sedang, grid standar. Wong jadi wali ini Allah ibadahnya harus grid atas. Nek grid sederhana niku nembe ibadah wajib.
Sebab hadisipun Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi wali ibadahnya lengkap, wajib dan sunnah. Yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kedah melengkapi ibadah sunnah. Oh gak cukup ibadah wajib. Niku biasanya dadi wali ini cepat. Dadi jenengan mesti ngomong, kula niku men salat bolak-balik kok ora iso dadi wali. Memang wali kedah biasanya dadi wali niku lengkap ibadah sunnah. Mula para wali ini Allah niku rata-rata ibadahnya kuat. Wonten Mbah Yai sepuh, nggih wali-wali songo, apa meneh tingkat-tingkat tinggi nggih. Sahabat tabi'in niku banget ibadahnya jarang sare. Wonge jarang turu, jarang sare. Ibadah ini Masya Allah. Di Mekah itu ada orang namanya Fudail bin Iyad. Dulu itu garong, Pak. Fudail bin Iyad niku riyen niku kanu penyamun, napa? Begal nggih. Begal nggih. Penyamun. Begal. Terus jadi wali. Wali. Tobat jadi wali. Niku nek ibadah semalam maca ayat Quran mau saayat. Semalam saayat. Diulang-ulang, diresapi, direnungi. Mau saayat. Niku Fudail bin Iyad. Ibadahnya kuat. Junaid al-Baghdadi niku gadah toko, Bu. Junaid al-Baghdadi gadah toko. Nek wis ora ana pembeli, kiyambake tokone ditutup, salat teng jero toko. Ngantos pernah salat 1000 rakaat. Dadi ora ana wong tuku salat. Ora ana wong tuku maca Quran. Ora ana wong tuku wiridan, maca Quran, salat, maca Quran, salat. Wali, memang dia ibadah. Wis pira iku, Pak? Iman, dua napa ibadah. Nomor 3, niki kula mumpung jenengan ngekani khol wali, kula terangno proses-proses dados wali. Nomor 3, wali kudu berakhlak sae. Quran dawuh wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Wali kudu berakhlak sae. Akhlaknya kita sae. Mula ora mesti wong niku jubah-jubahan, kopian putih, bangkang durhaka karo mae, tiwas salat. Duh, aja ngono sing gak salat ambek mae waneni ya akeh, Pak. Paham nggih? Jadi alasan-alasan paralogisme, hal-hal yang gak logis aja dilogis-logisno nggih. Mboten saged. Karena dados wali niku kedah berakhlak. Wa innaka
la'ala khuluqin 'adzim. Ngerti wali berakhlak, Pak. Masya Allah. Wali berakhlak niku kula baik kula Badullah Salam kajen. Badullah Salam niku ramane Yai Nafek bisane Yai Najib Leran. Yai Najib ini gak ada bisan Yai Nafek. Putrane Badullah niku adik kandung bae kula. Adik kandung make bapak kula, nggih adik kandung bapake mak kula. Bulet nggih. Badullah Salam kajen niku adike make bapak kula. Nggih adike bapake make kula. Kandung. Cara biyen iku urung ana ngundang abah umi iku urung ana, Pak. Kiai-kiai kuno ngundange Pak Mak. Umi sejak ana lagu-lagu iki saiki. Umi. Apa meneh buya malah urung ana. Biyen ya Pak Mak niku. Wong kuno kok ya. Kula nek nimbali ya Pak Mak wong kuno. Mbah Dolah niku nek kula sowan bodho. Idul Fitri tanggal 1 niku mak kula biak-biak. Kowe ndak mero kajen Acung? Kula kali Mbak Yu kula Fairah. Numpake mobil sarang tayu ban dobel. Bar Idul Fitri mero kajen terus ning Mbah Dolah. Mbah Dolah niku nek ngekeki kula sarong minangka putu. Niku diklithek mereke, Pak. Ben dinggo. Sebab nek orang dikritek kadang digekno wong neh. Paham, Pak? Kula niki ping 3 mboten. Dados Badullah teng Ruang Ajeng, kula teng Wingking kalih Mbah Putri teng Pawon. Niku Badullah diaturi pirsa nek kula dugi ngriku sampai merokno mlebet kamar, mendetno sarong. Kerduse dicopot, dikritek iki lho yang nggo telesan. Pun kedah kula nggih wong wis klitekan. Ajib. Mula kowe ning ngekeki THR, klitheki kabeh aku. Aku rencanaku sok poso ngarepku tak klitheki kabeh. Ben langsung dienggo. Sama ya. Ternyata Mbah Dolah iki amale ben dienggo ibadah dadi ganjaran. Kan terus dienggo salat, tak nggo maca Quran, tak nggo mulang ngaji kan dadi ganjaran. Lah nek budal malah repot. Kowe dikeki sarung wong malah budal. Iku kaya daging bodol besar niku. Dadi Mbah Dolah niki maringi sarung kula kalih makarimul akhlak tingkat tinggi iki diterapno iki nggo dikritek ndak nggo salat, nggo ngaji, nggo apa? Dikritek. Masya Allah. Niku yai kuno, Pak. Yai kuno. Berakhlak tinggi, Pak. Jadi kiai kuno niku berakhlak tinggi, Pak. Masya Allah. Namine pun Mbah Sahal Mahfud, Rais Am NU. Ping kalih lho Pak, mimpin NU sa Indonesia. Niku nek wonten bapak kula, kakake. Bapak kula kan kakake. Yo kakak misanan, yo sing make kula kakak kandung. Wonten tiyang takok masalah. Aja aku. Mbok Yai Sahal badhe tanglet masalah. Aja. Ana kakangku Ki Mansur. Mboten wonten jawab. Selama yang wonten bapak kula, mboten perlu jawab. Wonten bapak kula teh hadir, kakakku. Aja takok aku. Sopan, Pak. Jadi ora royok-royokan berfatwa. Saiki ku royok-royokan dadi kiai, Pak. Dadi biyen niku kiai ku koyok ngono. Santun. Ajih kasebut kiai, ajih kasebut ulama. Dadi di riko mawon. Lah saiki ora.
Mbah piye kok donya saiki iso kaya ngene. Ana kiai dihack barang nomere. Dadi donya iku werna. Pun 3 nggih, berakhlak nggih. Nomor 4, syarate wali nih ingkang paling abot lomo as-sahab tabiatul aulia. Sebab niku mengukur dia antara duniawi kali ukhrawi. Dia lebih berat mana? Niku nek muni aku gak seneng kula niku alhamdulillah yai. Mboten patosa cedak donya yai. Alhamdulillah kula mboten cedak donya yai. Jujur yai. Lah kowe dadi DPR mboten yai. Pak polisi nggih mboten yai. Kepala sekolah nggih mboten. Bendahara yayasan nggih mboten. Bendahara masjid nggih mboten. Ketua pembangunan nggih mboten. Ya bener nek jujur ora ono sing muji kok. Kok aneh. Muni kula niki jujur yai, alhamdulillah jujur yai. Ke DPR mboten. Ke bendahara mboten. Ke ketua pembangunan mboten. Lah iya sing muji kok apa aja nih. Paham nggih? Jadi namanya orang jujur itu ono godaan tapi kuat. Itu orang hebat. Lah nek ora ono godaan iku ya memang ya piye wong ora ono godaan apa-apa. Alhamdulillah yai kula niku saged ngempet. Wong do mangan duren mangan sate kula saged ngempet mangan duren mangan sate. Ngoten nggih alhamdulillah yang kok kuat tirakate. Kranten mboten wonten yatra ya. Lah aneh. Jadi tirakat iku ora ngono. Mula dalam tataran yang keempat itu kan wali kedah zuhud wirai, mengukur wirai dan zuhud niku aplikasinya itu dengan lomo. Lomo wali itu kudu lomo. Lah lomane wali niku pundi? Nah niku lho Pak. Ibnu Arabi yang Spanyol niku nate untuk hadiah rumah saking Raja Romawi. Masya Allah. Kiai untuk hadiah rumah songko Raja Romawi. Ajib. Ulama besar untuk hadiah rumah songko Raja Romawi. Aku disukati kopi ya tak ombene sik. Tapi rada adem wis ket mau. Ngene iki mbok kei gemblong ya apik. Gemblong-gemblong bakaran. Aku ndek mangan gemblong bakaran ya tak kathah Pak. Ecol. Wayahe mangan enak-enak gemblong bakaran ribet soal nomor kula dihack jadi bingung kabeh. Masya Allah. Dunia memang norno. Ampun Ibnu Arabi ulama besar, sufi besar, wali besar. Gadai karya kitab Al-Futuhatul Makkiyah, Fususul Hikam, Bawaqi'un Nujum, Anqa'u Mughrib, Al-Mamlakatul Insaniyah, filsafat-filsafat. Watah karya Asy-Syekhul Akbar di dunia. Sufi yang disebut Asy-Syekhul Akbar dunia niku Muhyiddin Ibnu Arabi tiang Spanyol. Untuk hadiah rumah songko Raja Romawi. Romawi kan Eropa. Kan apik Pak Roma. Omahe Romawi. Urung dinggoni ana pengemis. Ulama Pak dapat hadiah rumah mewah dari Raja Romawi. Ana pengemis. Mbah Yai nyuwun paring-paring. Ibnu Arabi ngrogoh sak ora ana duwite. Wong yo kiai kuno urung ngerti proposal. Dadi kiai kuno badhe ngekeki mangan-mangan sing bergizi. Yo urung ana MBG. Lagi nggih. Dadi yai kuno niki mboten bingung Ibnu Arabi.
badhe ngekeki klambi ya ora ana klambi sing apik. Akhirnya pengemisnya diaturi. Pak pengemis, ngapunten kula badhe maringi yatra mboten gadah. Panganan mboten gadah, pakaian mboten gadah. Niki wonten omah. Omah niki lho, kula nembe entuk hadiah, omah apik kok Pak. Koraja Romawi. Nek purun monggo, pek mawon, pek. Lho, cobi. Iso jenengan ngoten niku. Omah hadiah Raja Romawi. Pek. Masya Allah. Wah bener ya, wali yang ini iki Pak. Lomone niki mboten kira ki. Lho nek mau trimo lomo. Ki ngetri apa no yudaking. Alhamdulillah satra tertangga. Nggo manci renteng. Manci rentenge kulima lho yu. Tak buka aku kondo campur. Kang jikuk piring papat Kang karo ada ember telu wong ki manci rentenge papat 5 jejer-jejer tumpuk-tumpuk. Didono teng kula namung setunggal. Tewas tak jikukno salinan pirang-pirang. Ngono kok ngecelik napa kae. Dadi ana wong nggawa manci renteng jumlah 6. Jejer tumpuk-tumpuk 6. Tekan kula kok iya tamak misal. Kang kono wong ngater-ater Kang. Jikono piringnya telu, embere loro, ada jajan siji. Tak delok manci rentenge gede-gede. Barang sing dikekno kula namung setunggal manci renteng, setunggal kotak ta. Ya Allah, subhanallah. Tuh. Iki. Lah nek iki mau gak omah dikekno, Pak. Banget lho man. Iku Pak dadi wali gamelan. Dadi nek lomo-lomo sekedar urung iso, Pak. Soal niku tasih wilayah akhlak. Dereng wilayah istimewa, namun akhlak biasa. Akhlak biasa lomo biasa. Tapi nek lomo sing standar wali Pak, berat Pak. Omah dekat tuh sahabat Ansor. Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Istilah Pak polisi, lomane sampun tingkatan altruis. Altruis itu mengalahkan dirinya sendiri. Wonten altruis namanya. Itu dalam bahasa Arab isar. Dalam psikologi itu altruis. Tingkatan altruis itu ngalahno awake. Jadi misalnya jenengan gadah sate kambing. Karonan gadah jangan asem gendoyo. Jangan asem gendoyo. Iku sing mbok tukekno tukang batu sing sate apa jangan asem gendoyo. Kowe nek lomo sing sate gule kekno tukang batu. Kowe sing duwe omah jangan asem gendoyo. Kowe duwe duren karo duwe juwet. Saya mbok kekno tukang batu sing ndi? Juwet apa duren? Sampai biru kabeh. Kira mboten. Lho kuwi nek lomo sing kekno duren. Lho. Ngono. Subhanallah. Kowe duwe pindang kucing. Karo enus sing mbok teri ning tanggamu sing ndi? Lho. Iku nek lomo terno kabeh. Terno kabeh. Masya Allah niki mangane lengkap lho Kang. Macem-macem lawon. Barokah. Kok isa alhamdulillah saiki apik-apik yo wong mrimo dodolane iso apik-apik. Kerupuk-kerupuk ya api-api, jenang ya api-api, dumbek ya, dumbek barang barokah. Lo kerupuk lo, masya Allah, ini barokah. Jadi syaratnya lo mau papat ya, nomor 5, lah diki nomor 5, syaratnya proses kewalian. Proses kewalian si nomor 5. Kedah ngresiki batin sangka butek tahdibul bawatin anil kudurah
Ngresiki jerone ati sangka butek. Atine ora kena butek iku proses wali, Pak. Dadi gelo mboten gadah, mangkel mboten gadah, loro ati mboten gadah, meri mboten gadah, dengki mboten gadah, polos. Wong iku wis polos dirasani wong ora krasa blas soalé wonge mati rasa. Dua bleke ra karuan. Dirasani wong ora krasa iku gak krana apik. Memang wonge mati rasa. Dua bleke ra karuan. Dadi wali atine niki ati sing resik sangka butek anil kudurat, sangka barang-barang sing butek. Ati-atinane ora butek. Wong delok atine resik Pak ya, masyaallah. Kula niku nate gadah alumni. Wonge gak duwe blas. Aku sering nginep ning omahe, wong gak duwe. Alumni ini bapak kula. Banget ora duwe Pak. Tapi kula nginep niku ngantos akhir hayat kula nek lewat ning daerah nginep ning kono. Nyuwun sewu nggih tak critakno. Jedinge ora ana lawange Pak. Namung ditutupi sarong, dicengkali botol. Dadi kula nek badhe adus niku nggih golek botol sik. Ora ana kasur. Wis pokoke mester, turutin mester ngoten gajadah. Tapi kula nggih nginep ning niku terus. Terus soalé kula takdim. Ya ora wong alim, wis pokoke wong saleh. Abahe kula iku wong saleh, atine apik. Atine apik. Anu ya inepi ampiri. Wong atine apik. Bapak kula termasuk seneng kali santri iku. Lho niku kula nek ambek cah pondok dolan niku cah 8, cah 7, kula tasih remaja. Niku disangoni sedaya. Kei dhuwit, kei sarong, mbok kondi. Wong kok apike. Mangan nggih sae, kei mangan nggih sae. Kei mangan nggih eco banget ora duwene, banget ora duwene. Jamaah mboten pedhot. Wiridan mboten pedhot. Wonge mboten nate ngrasani tiyang. Guyu tok isin. Ya ora terus guyu terus. Kok guyu terus. Ajib. Wong kok atine apik. Dadi ki lha pawone wis pawone niku lemah, Pak. Kula nek di ning niku nggih di nggodhokno wedang niku cerete wis wireng kabeh ngono wong gak duwe, Pak. Tapi kula seneng teng niku. Tilem teng griya niku ngantos kapundhute kiyambake kula tilem teng niku. Mboten kula sebut daerah wis kapundhut wonge wis kapundhut. Tiyang soleh, wong gak duwe soleh. Kula seneng hormat. Kowe saiki mara mae wong sugih jajane komplit gak dimanggakno. Karo mangan marane wong ora duwe breteh ramah ora ana jajane. Milih ndi yo. Mara mae wong sugih derak jajan pirang-pirang wonge merengat merengut. Wis pokoke kita sombong merengat ora manggakno jajan ra apa. Tapi jajane macem-macem isih segelen kabeh. Wong ki ambeke bakul. Ambek marame wong gak duwe ramah. Monggo pinarak ya ora ono sing dimanggakno wong ora ono jajan apa. Tapi wonge ramah. Nguniku suasanane nanti. Isih nasi ramah lho yu. Ora ketang pokoke kene omae. Wong iku piye ya wong iku tawaduk, wong iku pokoke Anis niku gak tau piye ya pokoke kados sing kula temoni niku tiyang alumni bapak kula tiyang
tiang kuno niku ki wonge anis banget gak duwene Pak. Banget gak duwene. Tapi bapak kula remen. Remen wong iku dikasihi kali bapak kula. Paham nggih? Dadi wong wali niku paling angel kados niki sing terakhir. Kita niki lolos mboten niki. Nek iman insyaallah nggih senajan iman kita niki nggih kualitasnya mboten sehebat piantun-piantun agung tapi iman tasih ibadah berakhlak lagi nggih. Terus apa niki wau lomo. Terus terakhir atine resik. Atine apa? Resik. Niki 5 niki jenengan lewati insyaallah dadi sunan 10, sunan 11, sunan 12, sunan 13. Cek habaib, cek ora habaib. Tahu ya? Iso dadi sunan 11, sunan 12, sunan lagi songo. Ben nambah no Kang maksudku ya. Sunan 10, sunan 11 ya. Sunan 13 ya. Tapi ngene ku kowe aja ngaku-ngaku. Ketoke aku kok wis sunan cah. Gak. Subhanallah. Wonten iki. Lho kok ora ana piye rek. Kula niku nate kepethuk wong. Kepethuk wong. Wong ini ngomong dhuwure ra karo. Kepethuk ting siji tapi jarak jauh. Nembe napa Pak? Niki lho yi nembe mawon Si Abdul Qadir keng ngriki. Insyaallah. Lho niki Sunan Bonang malah nembe medal. Lho niki dugi niki bahasa Bu dugi. Kok ngomong kok dhuwur karuan Dua ngomong ngene iku. Subhanallah, aku ngene iku ya ora tak lebokno ati lho. Ngene iku nek kowe mbok tanggapi, kowe mbok viralno, mbok tanggapi, mbok elek-elek wong. Nek kula nggih mboten ngono iku kula hiburan. Ning donya kok makhluk Allah kok ana sing ngene bareng. Aku ngene iku mboten ora ati mboten. Ana wong-wong ngene iku ya wis jenenge wong ning donya ya. Nek ora wong irna-irna ya, ana tamu teng griya kula, kondektur wong kapundhut. Kondektur Jaya Utama. Nyuwun sewu Yai, kula badhe nyuwun donga. Nek ana bis liya lewat ora ketok. Dados kula niki kondektur Jaya Utama. Surabaya Semarang. Kula nyuwun donga bis-bis liya nek lewat penumpang gak ketok. Dadi ana bis Restu gak ketok. Sinar Mandiri gak ketok. Jaya Utama sing liya gak ketok. Indonesia gak ketok. Mungkin nek bis kula ketok. Aku tuh, Pak gak duwe Pak nek donga ngene iki Pak. Donga sing piye iki? Ate ora nggo gawan pisan. Masa jaluk donga kok angele ngono cacah. Ora nggo apa? Ora nggo gawan. Ana sing sekilo teh siji jalukane 12 macem ya ana. Dadi mang wonge werna jauh donga Pak kono sing. Dik wingi lho nembe wonten tamu. Ngetokno ganden. Ganden kali alu. No sing gedhe niku ganden sing alit temen. No? Martil. Ganden kali martil. Nyuwun sewu ganden iki kali martil jenengan dungan iki. Jenengan tukang kayu, Pak. Kata takoki. Mboten ya. Kula tukang nuthuk tiang. Pasti tuh, kula nek mijiti tiang ganden. Ning jenengan dungan iki. Nek kula nek mijiti tiang ganden. Wah kok medeni wong ngene cah. Kok yono wong jaluk gandene kon dungani bareng. Subhanallah. Warna-warna Pak ya. Wong itu nya warna-warna. Tapi kok niku aja mbok anggap lara ati. Kawulane Allah ning donya iki ana sing wong kebutuhane dhewe
dewe-dewe ya. Kebutuhane wong dewe-dewe. Mula kaya iki calon kaji kula peseni yuk warga Rembang. Kowe ning kono ya aja ndongakno sing egois. Donga egois ku piye? Donga awake dhewe ya Allah. Mugi-mugi warung kula laris kiambak liyane mboten. Ya Allah, mugi-mugi toko kula payu kiambak liyane mboten. Akhirnya payu, sak omahe payu, sak tokone payu, sak sawahe payu. Keduren dungane. Kene ndonga aja ngono, ndongakno Rembang didongakno sing apik. Nggih, lho keluargamu. Ya. Lah dungane basa Arab. Winganane manasek ning griya kula tak wuruki basa Jawa mawon ben ngerti karepe. Nek salat basa Arab, tapi nek ndonga wayah kaji basa Jawa tapi nyuwune ning Gusti Allah tok lho. Paham ya? Nyuwune ning Gusti Allah tok lho, nek liyane ambek liyane dadi musik betal. Nyuwune dateng Gusti Allah. Aja muni ngene. Hajar Aswad, aku njaluk tulung aja. Hajar Aswad, Ka'bah aku njaluk tulung aja lho. Njaluki tulung nang Gusti Allah tok. Paham? Ka'bah nggo madhep salat, nggo madhep nyembahi dateng Allah, madhepe Ka'bah. Tapi ndongane basa Jawa wae ben ngerti karepe dongakno warga Rembang tanggane dulur-dulure ya yo dongakno panjang umur kula barang dongakno yo sing calon-calon kaji ya dongakno ya. Lan niki kan badhe berangkat Pak Polisi ini dadi kula mumpung kesempatan nggih insyaallah. Kula titip Pak Polisi nggih biasanya copet niku kathah. Copet. Nah, nggih mulut calon jamaah haji ke ora usah nggawa ATM sing isine 200 juta, 100 juta. Nggawa kalung 8 bukek gulu kabeh. Sampai gak kuat ngadeg. Gelang 12 nggo kabeh. Ono no yo. Loh, aku tahu tuku bakso yo. Tuku bakso itu sing dodol wedok gelang angger jiko duduh kangelan. Tak ingeti tangane. Ya bener kangelan gelange sak sikut kok. Bakul bakso niku tekan kula kok kesempet ngingeti barang. Masyaallah. Dadi bakul bakso niku jiko duduh kangelan. Kok kangelan ana apa ya tak ingeti tangan. Bener gelange sampai sok sikut. Iki kata hati-hati Pak nggih, Bu. Oke. Terus niki kula mboten niat nyampuri agenda acara haji nggih. Haji niku kan mungkin wonten kembal. Ampun kisuen nggih, mungkin tidak masuk angin. Saya. Ngaten Pak Karim nggih. Dados Pak Polisi gimana niki kan kepanitiaan Kementerian Enggal, Kementerian Haji mungkin nggih Kemenak nggih. Pemerintah daerah tapi sedaya di Indonesia niku sae sedaya. Dados napa pemerintah daerah, Kementerian Agama, Kementerian Haji, polisi, TNI sami nyengkulung. Sami nderek rewang cara Jawa niki. Sami nderek napa? Rewang. Lah niku mungkin nek kawalan saaken. Budale jam 6 koma jam setengah 12 kan saaken. Budale jam 11 ke ngomah bar maghrib ngisaaken. Ya mungkin dipuni kula kuwatir masuk angin. Saya. Terus nomor loro mung kula nek wayah den malam berangkat, nek wonge ketok kesel. Ngapunten kula mboten menging mertamu nggih. Engko wae nek teko. Leres iki soalnya oleh-oleh nggih dereng wonten kok iki. Lah engko nek teko iku wonge kadang wis bingung oleh-oleh entek. Kowe aja takok oleh-oleh. Rombongan wong 13. Jaluk kudung kabeh. Gawane gula 3 kilo. Wonge 13. Jaluk kudung kabeh. Aja liyu. Ya, sakit di omah.
Wis pokoke kowe dikai misale kok tirik kaji kok dikai kudung, sajadah, sarong, rukoh wong sijine trimakno. Ya, dikai apa trimakno ora dikai trimakno. Artosipun kula nyuwun dungane sing sae-sae nggih, calon-calon kaji warga Rembang khususnya ya kabeh calon kaji nek donga sing apik-apik ya. Aja ngelek-ngelek petugas, aja ngelek-ngelek pemerintah, aja ngelek-ngelek kiai, aja ngelek-ngelek ustaz sing tugas, kabeh do duwe kekurangan dhewe-dhewe. Paham nggih? Ana kelebihan, ana kekurangane. Aja ngelek-ngelek sapa-sapa cek kiai, cek ustaz, cek masakane. Wong kadang-kadang itu ya wong akeh ya. Kok jenenge wong akeh ya. Tapi kula ngoten niku pun ngalami digonokno wong, tapi kula niku ngoten dados guyu mboten gila ya. Ana wong ya nyuwun sewu nyuwun sarong sing bekas sing bekase jenengan tak grokak-grokakno lemari wonge tak kei sarong, wong jaluke bekase kula. Niki Mbah wis tak kei, bareng wis tak kei muni piye? Kula winganane teng kiai liya niku wanyar-wanyar kok kei kok iki. Coba ngeten iki piye? Cangkem nek werna siji ngene kuwi. Ya pokoke ya. Lho, ngene iku aku tuh mboten gila, ngeklek kula iki. Kula terus guyu kepinggal-pinggal. Kok ana ya hamba Allah sing ngene iki ya. Mboten dados mboten Pak aku dadi gila napa gak. Kok nggo dilebokno ati ya. Dilebokno ati. Muga barokah. Aku tak nutur kopi ndak donga nggih, tak donga. Alhamdulillah, alhamdulillah. Niki Sunan Bonang. Kula pengajian teng mriki niku melai kula tasih bocah. Bocah imut-imut kula menceramah teng mriki. Ngantos sakniki. Guys, sakderenge tahun 2000 lho, Pak. Kula pun ceramah teng. Ngulang ngaleh kula niki. Kula riyen ceramah teng sujudan. Di Jeruk Sultan Mahmud malam khataman Quran teng sujudan dalu. Balik ngriki melih, pindah ngrika melih. Terus muter-muter kula niku. Pun aku suwe-suwe njaluki rebo. Tak pikir. Wes iki tahu terus aku terus nyuwun panjenengan. Aku ajeke rebo ae aja mbok leleh. Terus kula rebo niki permanen pun sedasa tahun juga pinten rebo terus iki. Riyen mboten, Pak. Nggih kadang sujudan, kadang pundi. Cuma diinginane kula niku ngomong-ngomongan karo aku kangen ya. Kapan-kapan aku tak sujudan ya. Cuma sujudan niku akad. Tapi kula niki pun kadung rebo tur rebo ampun, pun rebo mawon. Pun kula pun permanen rebo. Nggih. Pun dangu kula. Kadose pun sami sedo nggih generasi riyen. Pun sami sedo generasi sing ceramah sareng kula sing riyen. Pun sami sedo Yai Dimyati Awiyarham, Pak Nur Kholis Awiyarham, Mbah Abdul Hamid Baidowi Awiyarham, Mbah Maimun, Mbah Abdul Razak, Kiai Bukhari Masuri Awiyarham, Masya Allah. Sami sedo sedaya generasi kula ceramah. Pun badhe 40 tahun, 3 dosa 7 tahun kula betul. Kula umur 13 Pak pidato. 13 cukup pinten dulu. Dan kula tua aku Pak. Mun mboten cara nggih mun mboten wonten sedaya kados nggih. Sing generasi kula sing riyen Pak nggih. Mboten wonten sedaya. Ya Allah, ya Allah. Tasih riyen niku nggih wonten gentos-gentos. Iya Khalil Rembang nggih. Kadose Yai Mustafa tasih juga alhamdulillah mugi panjang umur sehat. Sepuh ya Mbak. Ya Mustafa Masya Allah. Riyen dan terus kula tasih menangi jadi pengajian niku kadose panitia sing riyen nggih padha sedo nggih wonten Pak Abdul Rahim. Generasi pun sami sedo nggih. Dan terus pun dangu sangat. Ugi-ugi panjang umur kula nggih.
panjang umur barokah, fi amanillah, fi taatillah, fi husnil amal. Mugi diridhoi Allah, barokah ya. Mugi wis pokoke kowe ora usah bakas-bakas aneh-aneh yuk. Muga-muga ya pokoke diparingi husnul khotimah kabeh. Husnul khotimah kabeh. Pokoke mergawe aja aneh-aneh. Apa iku mau ibadah sholat aja sampai ninggal. Sholat lima waktu aja sampai ninggal. Jamaah aja sampai ninggal. Kadang-kadang ana wong njaluk donga kula. Kula njaluk donga ya. Nggih, kula paringi. Wah, nyuwatete tenanan. Nyuwatet ngrekam. Bareng ngono wis ditulis, nyuwun sewu nggih. Niki macane kedah bar jamaah. Lemes wonge. Wong-wong ora tau salat. Kok ya ana tuh. Wong iku njaluk donga. Kula catetaken, nggih Kyai, nggih Kyai. Cuwatet tenan, cuwatet rekam difoto. Niki macane kedah bar salat jamaah lho. Boten pedhot tiap dinten salat jamaah. Wong itu lemes. Wah repot wong kita. Nyun sewu Yai. Donga niku kula waca Kyai. Iya tapi bar jamaah lho. Sing penting diwaca iki. Lho bar jamaah. Orang maca tok bar jamaah. Jamaah ping 5. Wonge ketoke mbok dilakoni mbok ora. Ngono iku malah nggawa gawan. Wonge malah nggawa gawan. Kadang-kadang sekarang dan memang video-video ki wis muga barokah sedaya nggih. Allahumma aghdina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma kunnana wa la takun alaina. Allahumma biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Subhanaka Allahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Iki sego kuning wis hidup. Lho, durung lho yu, aja mlesek lho yu. Ana sego kuning. Tiwas tak umumno ana apa gak? Biasa sego kuning diuno. Gogo barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara